ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo mi Kak. Loh. Piye sih Teh Haji? Halo. Teh Haji iki piye to mike gak kliru ta? Ngono iku disawang ta mi sagurunge njupuk mik iku. Aku ketok mik kono tak saut langsung ae. Baikku mikir sapa tibake cilik. Monggo. Nggih. Monggo dipun jawab sareng-sareng nggih. Sing sebelah kene kok meneng ae. Ambek rasan-rasan ketara. Lho sing metu kok kaya gapura ngono paling. Nggih kan? Lho nggih. Lho, sampe dilono kaya gapura. Lho, antene gak salah sing ngelokno sampean ro iki lho. Iya toh? Apa? Loro karo padha gedene apa ora? Oh, berarti gapura iku kudu gedhe. Iya, apa kudu gedhe. Lancak. Kula dongakno selamat sedaya nggih. Mugi pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Selamat sedaya sing rawuh. Selamat sedaya pamong desane. Ugi selamat sedaya senimane. Ngaturaken sugeng dalulan. Assalamualaikum. Apa? Kok nek gak krasa diguyu ibu-ibu ngono kuwi. Gak krasa mau gak diapa-apakno. Lho, sampean iki kostume piye? Wedok. Wedok. Terus suarane Jebles. Gak tak kempet iki apa? kepinten. Kepit. Sing rada iku rada pingkup ngene. Lah wis iki lho. Nah, ngene iki suwengi tau tak kempit ngene iki ndase biru. lho, sampean iku wedok kok duwe ndas to, Mi? Ndase penyu. Sami sehat sedaya nggih. Alhamdulillah. Sing penting padha dijawab rukun sareng-sareng nggih. Karo kanca, karo tangga, karo maru. Atur kaya dumateng para rawuh para sepuh bini sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya. Matur sembah nuwun sowane jenengan tumrap kula sedaya mriki nyukani rezeki nggih yuk. Nggih, matur sembah nuwun dalem maturaken kagem sedaya masyarakat Kandangan niki nggih. Aku dibutuhkan. Nggih, matur sembah nuwun ugi Bapak Kepala Desa Bapak Kepala Desa napa Ibu? Bapak, Sugeng dalu, Bapak. Kepala Desa serta perangkatipun, Bapak-bapak panitia ngaturaken matur sembah nuwun sanget. Mbok bilih ing dalu menika sampun paring rezekinipun kagem sedaya kru Lodruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning, Musikan Jombang ingkang dipun pimpin Mas Didik Purwanto alias Mas sinten Mas? Gundul. Oke, kaya matur sembah nuwun katur channel YouTube ingkang meliput ingkang kerja bareng kerja sama wonten channel YouTube Budi Wijaya TV. Wonten apa mawon yuk? Wonten cerita-cerita humor yang terbaru CEO yang menyamar nggih Bu. Ngono yuk. Nggih, niki yang terbaru lagi ada Apa yuk? Campur Sari Delewong Anti Galau. Lan babile pengen jenengan pirsa sejarah seniman sak Jawa Timur belek mirsano nonton kene channel YouTube Gundul TV. yuk Nggih. ayo disapa dulur-dulur sapu ingkang sampun rawuh dalu menika kasekoyong sound sisteme THJ Audio niki riyen Mi. Niki enten duele napa niki? Napa? Duele napa Mas? Audio nih. Oh saudara sendiri mungkin nggih. Matur sembah nuwun. lightingnya dalu menika yuk Fortuna Lighting idolane arek Jombang. sembah nuwun dulur-dulurku sapu tepuk tangan. Alhamdulillah tak dongano sehat ngetutno terus nggih. Nggih, matur sembah nuwun rawuhipun kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya saking sapu Sapa Punden? Sopo Punden Abah Solikin matur sembah nuwun ugi saking
Yuk saking iki teko maneh grup tim pedhot jalur langit kaji suut sampun rawuh to mriki Sugeng Dalu. Jalur langit matur sembah nuwun. Tim Kopior Setro kaji Jarwo kaji Roni ingkang sampun rawuh Tim ya. Kopior Setro matur sembah nuwun saking Langkar Santri Saunggaling ugi saking Montan Sari Cinta Damai matur sembah nuwun. Jatim Sugeng Dalu. Jatim penggemar yang tuh di balik layar Tim Sabu DP sampun ten wingi. Nggih, saking Sabu Kelut nggih wonten iki hadir. Saking Balung Panggang. Sinten iki Kaji Jamian. Kaji Jamian. Nggih, Bos Bekecot. Nggih. Nggih, saking Glinda apa? Suin nggih. Yuk. Dalu menika padatan bedayan Sekar Sari serba serbi monggo diwiwiti sesarengan duo Bekecot Ngiler. Bapak kula Suyanto Sugeng Dalu. Bapak sinten? Bapak kula Suyanto Sugeng Dalu ana sing kari. Ayo, mbok wek. Nggih langsung kemawon untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan ning Adis Bagaswari dan ning Bella Firmansyah. Oke, mboten supe dalam maturaken kagem Abah Didi. Engkang kagungan bunga ria. Oke, Umi Balung Mojo, Umi Genti. Bella kali Mbak Adis Mbak Nuwun. Nggih. Di belakang ning Adis akan saya tampilkan si cantik jelita ning Rani Asmara dan ning Dias Aprilia. Masih bersama bedayan serba serbi.
batinku jadi komet sedikit selamat sesarangan Mbak Rani dan Mbak Dias. Pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya dan juga seorang muang yang terkenal di kota Jombang, Ning Ani Gumalang dan Ning Kiki Amelia. Aroma-romanes, aroma-romanes, aromanes, wetone Jombang. Wetone Jombang, ireng manis ora nate sambang. Aroma-romanes, aroma-romanes, aromanes, kulone Jawa. Aromanes, kulone Jawa. Sing ireng manis, bojone sapa? Aromanes, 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 wetan Surabaya. Aromanes wetan Surabaya, ireng manis, sing duwe sapa? Sing duwe gunung Cumpak, Ning Sanana Disco dan Ning Nyantika Dimasari. Dia juga pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya. Walang kekek mencelak nang tembok babar maneh mencelak nang bari aja ngecek karo wong wedok nek ditinggal lunga setengah mati. Walang kekek walang kadang dawa sodange aja menyek karo wong kangkung yen ditinggal lunga ora ro jawane kapalapi kapaludara siang malam jadi pikiran bukan terpilih bukan saudara siang malam jadi rebutan. Walang ketek katur jenengan sampun walang kekek kakek melek dadi ketek. Nggih, Ning Marsa Aulia dan Ning Yuni Suyanto. Nangkir sore nangkir sing ditangkir kodhonge kloso esuk mikir sore mikir sing dipikir ora rumangsa kali pola kali arep nyabrang gak no wate tan kemati kulan kemati yen tak timbang padha abete sok nangkir sore nangkir sing ditakar godhonge jati esuk mikir sore mikir sing dipikir manasno ati. Retik kata jenengan sami sesarengan Mbak Marsa, Mbak Yuni. Dilajengaken
Fikum dan Neng Rizky, peranan-peranan penting Budi Wijaya bersama Ibu Ardi. Oh. Sesarangan baris kali Pak Fikum. Pengreman asri Budi Wijaya, Neng Reni Ananta, Neng Marimas Sudarto, masih pengreman asli Budi Wijaya, Neng Susan Warsono, Neng Titin Subayu. Gending cekul
sinetron yang booming di channel-channel YouTube, snack video dan TikTok. Pemain sinetron yang pertama Ning Endang Sukentun dalam sinetron Anak Kecil. Ning Sartini dalam sinetron Ganteng-ganteng sering gila. Sakniki pungkasane gending jula-juli nonstop kairing senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Ingkang pertama kula aturi Ibu Yayu saking Mantub Lamongan. Ning Mary Mojosari Ning Irma Arifin Jombang. Saking seniwati keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya kanthi pedayan serba serbi. Yuk nggih langsung kemawon diwiwiti sesarengan all artis Budi Wijaya. masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Leting idolani arek Jombang sumangga Mas Jot Sabu sapa punden
Wis mulya kowe malah gandeng wong lanang liya kula sugeng dalu bojoku malah beblajani apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu senadyan napa jroning ati ragu wawa aku kudu ngelilani lilo atiku wis liya nanging batinku Salur langit dikaji suut ugi Sitkopior Sentro Bapak Kaji Jarwo Bapak Kaji Roni yang sampun rawuh sawon nang opo wis ora nganti delok gatiko nanging kowe ora kirim aku bareng saiki wis mulya kowe malah gandeng wong lanang liya tidak mami senadyan abot jroning ati
sampun kairing katur jenengan sami. Aku iki lilo Mbak Inga. Sugeng rawuh Mas Takim wong bagus.
Menika kala wau pasugatan bedayan Sekarsari serba serbi ingkang dipun lajengaken keluarga seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya nggih yuk. Woro-woro informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Jroning suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali cek bejo sing eling among rasa nggih among wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli merinti di malam hari Lan kula Neng Inga Wijaya ngaturaken sugeng talulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.